piye, Bos? Ya diombe, nara bubi kok kiraop. Diombe. Jangan lupa subscribe, di like, komen, and share sebanyak-banyaknya. Si. Apa mas? Le, Apa mas? cukup pulsa le. Pulsa, berapa mas pulsanya? Lalu Aweru. ini Simpati apa Indosat mas? Telkomsel. Oh Telkomsel. Nomornya mas? Sorry, emang gua cowok apaan? Itu pulsa ki nomornya gorene. Bisa. Emang gua cowok apaan? Dan untuk pulsa di nomor KI Nggak boleh. Cukup pulsa. nomor piro? Nggak boleh, emang gua cowok apaan? Kono mediane lah. Mata aku malah. Bagus. Motor muga-muga tak lapi. Iki alat guys. Ngopo iki? Oh, BH. Ora apa-apa sing penting nggo dilapi karo BH iki lah. Sesuk ya laris. Motor iki terus payu dijual. Mas. Ala takon ya, Mas. Gimana? Tak jawab apa? Mas sego kucing kuwi angger ketemu wong wedok iku, Mas. Mesti njaluk nganu ya, Mas. Njaluk nomor HP. Ngono. Njaluk nomor WA. Lah enak kuwi to, Mas. Pendak esuk kuwi mesti dolan nggonku DN iki. Mesti ngajak chattingan bocah sing dijaluki WA kuwi. Ngerti mas? Aku baru nggak kalau DE. Ngerti wedhus di wedek itu seneng kok. Oh, ya pantesan berarti ini angger esuk mesti ngajak chattingan. Wah, nek ora aku dipameri terus ditelepon. Nah, telepone kuwi terus diangkat karo bocah kuwi, Mas. Wonge terus video call. Ya, sesok kencan ya. Ya. Lah piye sesuk bojoku ora nang omah. Sesuk tak metu aku kencan ya. Nah, ngono kuwi masih angkringan kuwi termasuk garangan apa ora, Mas? Wonge masih kenal wi. Heeh. Ya, aku yang terima gerengan. Boyo darat. Beda piye, Mas? Bolak-balik mamari aku terus kok, Mas. Berarti termasuk nganu kuwi ya, Mas? Apa? Serigala ya, Mas? Wah. Wah, apa? Apa? Bocah blok. Video saya anu kan harus itu katanya kalau kayak ngedas nah anu ajak gula cacah kayak lo kok gula itu Masker corona ya. terus apa penting atau burung kucing sing bakal Lumayan ketemuan saya. Yo pas kok. Gerengan metune nak bengi kok. Hah? Ya ngono. Ya. Wis kalau aku gerengan kok wis. Ngosek. Ya. Wis, assalamualaikum. Terus. Masih metu bengi ora wedi nek dikira gerengan, Mas. Ya, mboten. Mboten ya. Mboten. Lha tuasan aku tuasan dodol bengi-bengi ngene iki kok
konco-konco kudu ngomong hari aku gerengan Mas. Kakek anda tenan. Hari. Iya. Ini yang gua tenan gua rapi. Kuwi sopo. Hei, iso bubar ora? Wis dikandani Pak Ganjar nek ora entuk berkerumun kok malah berkerumun terus ki piye? Iya Pak Gubernur. Rumun sedilo. Lah kowe kuwi lho masing marahi. Nak dikandani ki ora tau mbok dungokke. Nak dikandani mbok leboke kuping kiwa, mbok bablas kuping tengen. Yo ngono kuwi lho, Mas. Iso bubar ora? Nak ora bubar iki tak telepon ke Pak Polisi. Siap, bubar jalan. Oke, bubar, nak ora bubar tak ada Pak Polisi. Bubar ya? Ayo, bubar pisan. Wah, iki yo aku tak ngopi sik pesen kopi. Mas, kopi Mas. Separuh aja Mas. Kopi bet separuh. Oke, tenang. Lu malah kowe pesan kopi, Bos. Mau bubar ke malah kowe saiki malah pesen kopi. Lha piye? Nah aku ra ngopi iki mripat iki ganjil yo. Ngantuk ya aku ya. Nah ra ngopi yo mending ngopi sik wae. Wong-wong mau wis bubar arti rek. Aku tak linggih kono ya karo bosku. Lho. Apa yang apa? Malah ngopi? Aku ya pesen kopi. Oh, lah wong gemblung isone mung malu-malu karo aku. Tok kowe mah dadine yo pengen ngopi. Iya. Ya wis, ora apa-apa. Ning wong engko nak ngerti awake terus bubar ya. Iya. Makanya Pak Polisi nang kowe ya. Ya. Bos, aku njaluk iki ya, Bos. Aku mau mangan ya. Kowe seneng kuwi? Heeh. Ya wis dipangan. Dipangan aja diulu tok. Lho. Nah, hebat. Ya wis entekno sisan kuwi, jek siji kuwi. Kuwi ngelah apa doyan? Oh, iya. Betul. Iki Mas kopi nih. Nah iki kan mantap, Bro. Wong-wong digurak Baik Mak, durung ngombe kopi wis ngentekke sak teko iki Mas. iki kuwi mah lho. Wah. Bocor kopi. Oh, digurak. Sing ngopi sik ya ra. Iya, Bos. Kudu digurake kae kandene untuk berkerumun kok. Awake dhewe kan wong loro jaga jarak. Aku juga rokok ya, Bos. Sing ndi? Sing ireng ngono ya, Bos. Ya. Ya. Jiwae loro kok nek. Nah, siji. Tidak cuma mau denane. Bisa. Loh. Seger pura. Seger. Geng. Kopi ya, Bos. Ya diombe, nara bubi kok kiraob. Diombe. Nah, lek gone, Bos. Gone entek. Lek entek ya, Bos. Oke entek. Pemangan apa? Ya entek ya, Bos. Ya wis, diombe sik kopine koyo wetenge waret. Kok awake dhewe rek mlaku-mlakune ya. Kowe pengen tak jak dolan? Lem. Sesuk ya ning ajak dolan. Terus budak. Demen. Ngono lho. Nonton ngene-ngene. Kuwi apa? Ngene-ngene kok nang film iki lho. Film apa? Remu de Juliet. Ya goblok kok yo mudeng film kok ngono bareng iki. Piye bocah? Sokne kapok aku ngajak bocah kuwi. Nek peti wong akeh sing-sing kuwi aja ngono kuwi. Leh, Lah, Bos. segone entek. Nah, duwe hati, Mas. Lan duwe Mas. Tak boleh lan duwe hati yo. Oh, bekule hati-hati. Heeh. Maksudnya sing kok maksud ki ati sing dipangan apa ati sing nang ati? Ya hati. Mumet aku nak ngurusi kowe iki tok suwe. Aku ya hati. Ati, Heeh. kowe mbok pangan. Panganen bakul ra duwe hati. Oh, bakal nanti ati. Nah,
Ya wis to kopine wae dintekno. Gak ati barang lapo. Bor kowe sangu pira? Sangu pula. Oh, sangu aku, Bos. Sangu. Suci, pengen pakku, mbahku, makku, malah nyolong gini makku mau nusok. Mau. Yang dompet tak dulu ada mau. Jajah sing iki duit ra payu. Iki lho, ini iki duit ra payu ya. Ora payu. Ra payu lah sing payu sing iki. Iki wae, lah iki engko sesuk kok didulan meneh ya. Iki gedean cecok. Iki go sangu kowe sing iki. Lah iki tak gowone wae timbang ilang kok. Ya. Iki piro 1, 4, 6, 9, 13.000. Yo kuwi engko bayar kopi. Iki sing ra payu iki tak gowone sesuk tak ijone sing payu. Ya. Ya, kira mau kuwi apa gembale apa malah payu mah. Gambare sing ngene iki nak duit sing gambare ngene iki ya. Ora payu. Kuwi iso diseneni Pak Ganjar. Oh. Kowe kudu iki tak gowone tak singgahane. Iki mah tak go tuku pulsa jane ning bakula nyeluk nomorku aku ora tak kei lah. Apa emang cowok apaan? Ya siki tak singgahne kene, tak sakne kene ya. Wes. Ya iki tinggahke ya mau tuku pulsa 20.000 ning bakula nyeluk nomorku ora tak kei. Iki kok ge bayar kopi iki men kene, ge bayar kopi lah sing mau wis tak singgahke wis. Pakai teh, pakai. Yo. Besok tak isekno pakai Ya. Ya wes, ngono penting kopine duwe dintake. Oh lah. Tak gelem. Wis wong gendeng. Jadi aku sih. Kok yo wong gendeng kok iso diedit semunake mak. Sing ngapus iki tak gelem. Tapi yo ben nang ora aditku. Mas, kowe ndek otak apa ora? Pepes otak apa otak-otak Mas. Sing bakal otak-otak iki kulon kono. Gatoke sosis enak aku ya ora duwe. Adule yo kuwi anane kuwi. Nek untuk kasin derenge iki. Ini iki kok otak. Yang ora otak iki Mas. Bos, bakalan ndek otak gak, Bos? Sing mbok maksud kuwi iki utek iki kene pikiran. Lah nek bakule kuwi iki ora bakul otak-otak sing mbok tekok kan otak iki otak panganan kuwi. Utek. Nah, kuwi iki bakule ora duwe. Ora duwe utek ngono. Mas, wis aku kopi yoyo. Loke yoyo. Piye? Wih, 30.000. Loro, papat, Apa ora duitmu? 20.000. Heeh. Kurang. Kurang. Ya iki bayarku karo iki ya kopiku ya iki ya. Mbok tambahi topi. Heeh. Iki 20.000 karo iki. Lho, nek iso entuk kok ngene mah kok ngendi? Nyolong pemean kono mau topi apik iki. Iki nggone wong wedok kok. Dudu kuwi opi. Nggone wong wedok kok. Iki apa topimu iki dienggo wae engko tak tambahane. Iki topi lho, Nah. dinggo iki ana pengamane Nah, lho. Dienggo tak tambahane duwite. Lho, opi apik kok ngono. Ya, Kayak banteng iki, banteng. ya wite iki wite ya. Heeh. Ambahane aku lek ambahane. Wis kowe meneng wae engko tak tombokane. Ya mau kan dijeng rapayu sesuk tak ijono tak genumbuk iki ya. Wes, tak sangono. Iki tombok sik, Mas. Lah iya. Lah nambahi aku. Bocah kok ngono kok iso entuk kok ngono bareng wae lho. Pikirane kok yo nyandak men ngono lho. Yo gumundha kuwi mati ketemu nang dalan kono tak gowo. Lah iya. Iya, Mas. Nak didelik ngene ketok gendeng wis kuwi kok malah pikirane nyandak tekan basa kok ngono lho, Mas. Kopinya apik. Lho. Apik yo ono. Iki kok banteng. Sih Mas aku ngajak wong sesuk nek ora ngajak. Iki apakah Ebu Pak Lontong? Lho. Montong Anu, Lho iki kono sabuk pengamane, Pak Mo Banteng iki dinginekke iki kuping pas loro. salekno. Iki kene ana 50 lho. Aman apa tak Ebu. Kok helm ya? Oh iya. helm opi. Ya wis wis dienggo penting nek sesuk nek malah aku gone lho helme lho ya. Ya wis. Iki raja kayak kene. Gak, kok kurangane tak tambahane wis. Ya. Tapi ulang piro mau?
Uang 5.000 abahne. Opine ombe, opi. Umbi-umbi ya. Ya ombe. Ki ora. Nu. No. Ya wes, abahne aku tak ngopi. Ndak gesek iki lah. Usah melu nah aku ya. Mau tak jaluk duit karo nyolong ngene makku mau. Ya aku ki mau ya. Oke, ya wes. Tasnya. Selek. Ger, badok. Goblok.